Bye.
pagi man, sampun kondur pun kula puter nggih Pak E. Oh.
Kok ame ame pelalang kuku kuku. Siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu susu prawan rasane ra karuan. Susu susu ronde rasane rada prawan to mas. Reska reska di kasur dia mati. Biasa loh jane. Aku iki. Kok perasa aku berbicara kok seakan-akan kok aku. Ora to, wingi kan bojomu gak ono. Ki saiki ono. Apa kita ulang kejadian itu? Kowe iki aja ngompor-ngompori bleduk modar aku malahan. Bojoku njaluk layang malah kiku. Kowe koyo. Bule, bule nek ndek ingin tenan dhek ora nganggo acting-acting. Mantek meresapi ngono merem-melek ngono lho, Bule. Nang mobil ngono lho, Dik, iki dadak melu rene lho. Lah, kaya sapa toh? Kaya sapa toh jane? Mai bae. Bojomu? Heeh. Maksudku tak kono njero mobil kono lho. Jaremu bujang. Dik, elek-eleke dudo jarene. Lagi mulih ke Hong Kong diingi wi, tak jemput ning Bandara Soekarno Hatta kono. Kowe kuwi malah memperkerjakan bojomu. Ya Allah, suami. Kowe iki? Kuwi pejuang Indonesia yo. Masamu gede pisane kuwi rumahmu. Kok gawe tol barang kuwi kok. Tarik. Eh, Mbah. Jawa ini mau tukar acuan terus.
Rizka, kok kowe lek turu, Rizka, Rizka ngono piye? Gak wedi aku turu ngidul. Apa aja mesu lho. Aku gak tau turu bareng bojoku. Weh, terus amarmu? Lah lah aku tolong anu tolong sasi gak turu karo bojoku. Lah ngapa? Mbah aku gak pengen. Lah kok iso lho? Aku yo mbah lho. Saya ora pengen bojomu apa kowe? Aku. Alah gayamu kayak bagus-bagus. Tenan, bojoku turune ndhuwur aku turune ngisor. Gak tau turu bareng aku. Tapi kok ndekne kowe malah semangat turu karo Om Landa? Om Landa mbok susul. Ayo. Kae mergo kebutuhan dhek. Lainan. Aku mbok kenalke to karo tukang kendang iki. Ya Allah. Iki adikku lanang sing saka Sragen. Iki ketoke. Heeh, Dik Argra. Agra Mas. Iki sing ndek iki bareng karo lah alah iki anggrene cah bagus kok koyo ngono lho, Dik. Lah, Mas. Mas. Iki kok yo kompor. Sliramu ora ngerti, Dek Agra iki. Aku wis ngerti wong kae sing ngendangi lagune Ganang. Sejarahe lho. Lagune awake dhewe pas sampean nyaron to ora kanggo ngibot kae to? Iya. Ngono pas prei kok yo. Masih bae ra tuk ngibot. Suwun yo Mas Agra. Iya, Agra Mas apa? Ki. Oh, salam kangen Mas iki. Lah, kowe kok gelem-gelemen gratisan to, Mas? Mas. Ayune tumpo undung bar nyawang Mas Didi terus nyawang Mas Agra ya beda ya Mas ya. Ya ganteng kene lho Mas Mol jomblo se Batar Mol Pak ampun kok durian ya Allah Pak Pak kok tegel men to Pak Pak yen sinawang asar adan kok aja sumpah
wayah wengi. Kembang rawe, kita yuk masuk.
kontrol. Diatur ae. Biyen ro ketemu. Hae ngetokke tapi Mas Basir ora hae we ngetok. Mas Min iku delok kas ngetokke, tenang no pikirmu. Sopo? Mas Min. Mas Siung to. Iki wis entek ndek bengi ambek aku iki. Nih nih telepon basa tro nih. Heeh, ndek bengi wis entek iki. Wis pucet to wajahmu. Joget se, ya. Aku ngerti. Lanjut apa Mas Basir apa? Podang kuning. Podang kuning klangenane Mas Min. Oh, tibane sak nek getihe kowe. Andek bengi wis entek ambek aku. Mbak Tuti maju. Mule-mule disenani bojone. Rek kowe to, utu, kemplu yo. Kemplu, oh kemplu, dilabrak bojone gara-gara nyawer aku. Ya Allah. Gor 150 ae. Mas Min iki wong bebas. Piyayi bebas arep mulih jambi roe santai. Ya Mas. Atase 150 ae dadi padu lah. Lajeng nggih Mas. Aku Mas Bimo asik. Terus. Ya saat
Ayo ndang digayengke Raja Wali campur sarine Dek Bukel MC ne Evani Ratnasari penyanyi ne Gunung Co. Monggo Pak Diono. Thank you.
bablas ke wong ayu pelok barang. Tanduk, tanduk, tanduk. Panggil piyai seragen iki bongkar polo kependem. Cairkan, cairkan. Santai Mas Bagong. Pokoknya kalau Mas Diarto iki santai kok. Keterangannya padang. Oh. Nyati mensiung. Ayo tutup, Mbak. Pasti wong ayu. Nggih. Nano, nano. Sukar bisa ah.
ya belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu susu perawan rasane ra karuan. Susu susu asam. Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian. Asam. Regane 50 alale ku bayar kleru atusan. Oh,
ya, neng kono ya. Iya. Iki kimcilmu pinter tenan iki. Ayo. Sabda
ta sajake napa anu ya Mas? Tes lho, ora tadi ngapa? Kingko nuhari dawuh salajengipun iki bablaske kedanan spesial kagem kagungku gepeng. Nggih. Sing ngono kali deres ki yo jek nobar. Ya. Ayo. Ya sak pupo sak pupo. Catetan sajroning ati ora luntur saya merangkak Yeah.
sekarang bergoyang to bersama dengan Raja Wali Musik didukung Raja Mandiri Jakarta. Pamuciku marang kowe.
lu cegel. Ayo yo. Selamat.
ngerentengi wedok ancol masih bersama dengan Raja Wali Musik Makaryo Sinarengan Anugrah Mandiri Jakarta. Rumah.
Ayo, ayo entang digayengke Raja Wali campur sarine. Monggo cok, gayengke cok. Mas Yanto koordinatore di Bukel MC ne. Tuti-tuti di dinding siap dia merayap. Datang seorang Bukel hap lalu ditangkap. Sudirman matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu guguk sing tresno yo mas song burung hantu guguk lho guguk Diana Seragen tante niki. Kok nek plupuh gak enek to, Mbak? Lah benjeng nek ajeng ditangkap teng mriko nggih siap kok. Niki riyen do ndereke Banyuning kok, Pak. Oh ngeten. Gong balap. Wes nggih gong balap Banyuning. Nggih. Ditelaske nggih. Nek kula mesti cendhel laras kok. Ngeten. Oh, sok lho. Sok-sok lho. Sok-sok. Rasa tresna rina Oh,
Mun. Nah, yeah.
Ayo Mas, kena tinggo kenang-kenangan lali janjine. Atur kagem keluarga besar Seragen, monggo. Segenipun amin, ini contoh yang baik untuk warganya ini guys. Lajeng Pak janjane komen lali jalan.
sae, Mbak. Wah, sae. Janjane kowe Oh,
mboten napa-napa. Oh, wis kelingan aku. Ben cacah do ngobrol. Kentakang kok Mbak Rizka, dang di pelakoro kono. Ayo nopo mboten Mas Puji. Ayo, ora Mas Puji. Sak hak ini ku pun enten keterangan ini ku. Mas Puji mang sawangan anu Mas Landak ke lo mesam guyang. Sak gepok om tenang beng, sak gepok. Alhamdulillah. Urung hak emane lo kok lo. Janjene kowe neng pondok kopi Mbak Rizka. Sampai
susun jono. Ya Mbak Rizka. Iromo pasti tak Puji tertib kok Mbak Rizka. Sak jepretan 50.000 lho Mas. Siap tok no. Padakan. Iki nganggo hak meneh apa ora Mas Puji? Wong sak gepok lho. Oh ganti lah. Bu, kalau nek pun perlu sak gepok terus anu, apa wegah pindah Bu? Wis aku nek kene bae. Hati-hati lho. Mas Puji iki mbiyen nyahnyo. Sak niki yo cek nyahnyo. Kelingan ora ning endi? Iya toh, ngendi-ngendi jal. Gayane. Yo Bu, gayane lho Bu. Jan-jan wong ayu papucane ati kaya ngene wong nandang asmara apa tamong aku dewe. Bu Retwan lenggahe pundi Pak? Bu Retwan lenggahe pun pundi menika? Pun mundur. Lumantar streaming. Mas Pras. Ampun mantuk arek lagi arek panganan ngopo wis muleh ya Mas. Ya awake dhewe sowan karo Pati Parman wae. Duh dewa cawata agung. Sekecake lho kan agung. Nggih, santai mawon. Mengke kunduripun ngantos paripurna Raja Wali anggenipun suka parisuka nggih Pak. Nggih, santai mawon Pak. Nggih, Pak Deparman sehat-sehat nggih Pak Ding. Nggih. Wah, tindingane sing blegek kaya wiyate kaya among ati. Aduh. Piye ta? Iki ketok banget MC ora payu. Rasa guyu, cuk, kresisan malah. Kok senengane lho. Ngisen-ngisen ki dedek lho Mas kowe iki. Iya, maaf, Dek. 200.000 lho Pak Deparman maringi. Nyanyi kok terus malah ra pener koyo ngono. Ya wong jeneng aku bladekan pirang-pirang dino, Dek, Dek ya iki. Kuwi malah ora payu lek koyo ngono kuwi, nganti lali teke. Iki ya jenenge pungkasan ya umpamane nek lupute ya di ngapur. Bladekan terus aku awake dhek dino Jumat kok. MC, ya MC. MC tenan. Ora ngelas pager. Ning layah lambah kok tekan rujak jeruk iki. Wis. Kira coro iki lho ngene iki. Oh, sing marah iki kok ya among adoh caketing ngati. Sip, tenan abang. Piye sayang? Abang piye? Yen cedak tansah mulat abang. Oke.
yang cedak tansah bulat mulat sido asih. Lho kok sido asih? Asline kowe iki sing gak cetok kok dik dik nidam sari as mana? Ya bener wes. Nidam sari as moro matur sembah nuwun Mas Bokel. Sampun Mas Landa. Lagu salah jengipun tuan dereng. Urung to. Iki nyedam sari sik terus mangke terus Pak De Parman. Lagune Kacu Kuning. Kacu Kuning. Aja lali Mas Kenci wis ngaturke 200.000 pinggo Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Ugi wonten pecah 1.000. Iya, dangdutan iki awak dhewe guys. Upung dipersani padiku gepeng. Abang bisa dangdutan enggak, Bang? Enggak iso. Enggak bisa. Aku maaf nek dangdut. Aduh. Apa aku gala-gala tok? Wes, sampun Mas. Upo musliramu sesat mati, aku pun bangkit dalam sari. Upo musliramu mati, wang sedus aku. Kengko dibablas ke Kacu Kuning. Duh hari dawuh panjenengan Bapak Parman. Ugi wonten pamundutan Sumba NTT ku ngersake kangen ati karo SG Indonesia. Selamat bertugas Mas SG. Ngono ngancam titen ana rabok keki. Mas, nomornya di bawah ini nggih. Nomorku lho maksudnya. Sing penting ki nimbali, nomori nomor 16. Nomor teleponku kok. Ngono kok rabok. Heeh. Ngono barang. Malikane rohi yang kecoh.
awake dhewe dina iki kanugrahan. Nggih. Iki Mas Hengki ya kepareng rawuh. Nggih. Mas Andi ya kepareng rawuh. Nggih. Kepara iki mau pengibot Rolen. Nggih. Iki adiku lanang Asep ya rawuh. Oh, nggih, pentu kita ya menika. Iki ya pengendang kondang iki isih anu trae Mas Sunyoto, iki Mas Agram iki rawuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki anu kabeh lho, senior kabeh. Kuwi mau ngisi mau teko jam 12. Ya Allah. Ning gedung Serbaguna. Es pindho iki critane. Ya Allah, mesti arep nge-slot bareng kuwi. Ora mrene iki yo mung arep mirsani sliramu kuwi. Allah ya. Lho, kuwi nge-fan berat lho karo Rizkane. Nek kok ukurane pira bareng lho? Ukuran apa? Asep kuwi 36B. Angger ngobrol karo aku Rizkane ukurane pira ya? 36B omongno. Si, sepatu kuwi ku. Lah ya 36. 36 Mas. Heeh. Nak arep tukokne tukokno. Pikiranmu ki ngendi to jane? Nak arep njaluk bangkrut tukokno. Eh. Pikiranmu ki nyanti jane wong 36 lho. Lah ya 36B black. Heeh, karo. Njaluk warnane sing ireng maksude. 36B. B. H. Semarang. Yo teruske. Nalikan ni. Buka sih. Lengeng driya mangu-mangu mangungkung kandha nek nang desa ke di ngono kuwi lho Mas bar langgam ki di suluki ngene ya langsung enak yo raja wali musik anugrah mandiri Jakarta gambar benik matur simpah nuwun Pak Dardi. Nggih. Monggo Pak Dhe sedherek monggo. Astagfirullahalazim Pak Wito matur simpah nuwun kepareng rawuh sak putra kula wangsa. Pak Wito sedherek monggo. Nggih. Niki anggota DPRD saking Gemolong. Nggon aku berarti ya Mas.
ake ake ndang balio wong ayu aku kangen ketemu Mas Hendrik. Nah, menika bos kok ya. Kok ora ketang sak klungsu ya bendere Udung kok. Siap. Iki malah kepara keluarga besar Cibubur, Mas Padli, Mbak Nina kepareng rawuh. Sugeng rawuh. Nah. Nanti langsung merapat ya. Ya. Nano nano. Oke, yakin dilang. Saliyo Sembah nuwun.
gandrong gandrong ngambar rindu wangi tanasa gandrong gandrong dasar kaporo nyoto gandrong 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 tua dine tilamawon
dadak ngelile son kok nyamleng rame-rame ya ngene dasare mixer digital karakapan graya graya cinanda mong mangge wasti gagas jebulane hamung ngimpi tujune wong liyotan podo perso impenku cahyo monggo wong ayu diaturke langgame njumbuhke swasana kaya ngoyai sego Tutik mania. Oh ngonten. Kok yo ngerti lho nek Tutik saiki ijen lho.
Engko Mas Bogel kedah ngaturke putra Nuswantara tan kantun kagem ingkang dipun kitang. Ning sing nembang Mbak Tuti. Sak bawane lho. Apa yo ngono? Lho, sumpah. Mosok lho. Aku ki wong urip ki dak kotang bloko suta kok, Dik. Ora kaya sing layer kuwi. Tenan aku ki ayo abe yo be. Cewek sok-sok, Mas. Mangga. Wis tak ampat, wis tak ampat. Jeng Tutik garwanipun kakang wong ayu. Dalem kakang Mas. Sauntara anggon kumupadi kidang kencana Mas rungetuk gawe wong ayu. Anjeh kakang. Aja dadi atimu. Boten. Prasetanku marang pamundutamu bakal tak pinangkani ning urung saiki wong ayu. Anjeh leres kakang Mas. Aku tak dereke campur sari Raja Wali sih. Oh,
anakku sing bagus dewe son juta setengah kok nyampe ngeram ya. Besok pintar sekolah yen wis pintar nyambut gawe laku sak mas dine buka celok wong ayu cepanang geranakmu aja pijar nangis wae pinter sekolah sing sayang sing rukun cepet anakku sing etang sata tempat-tempo kati setiap utama pinter nangis
Wong siaga campur sari raja wali kenging para pradongga abyor busana nira ler surya wadhalira saking celonidi arsa madangi jagat tumungup mungupaning sapucaing wukir merbabak bang sumila yara soroting surya megolan gunung gunung Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kagung piwah putri sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pamengku wilayah, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat, beserta jajaran yang saya hormati, lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sesarengan kadang-kadang campur sari raja wali musik ingkang dipun mangersani panjenenganipun Bapak Mulyani sarjana hukum dipun koordinatori panjenenganipun Roko Masyanto. Kaladangan sang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Bapak Widianto dalasan Ibu Atik ingkang sampun kepareng ngeselamakan putra kinasih jeh menika Bagus Ferry Sulistianto mugiyo putra ingkang sampun dipun kinten dados putra ingkang soleh putra ingkang tansah migunani tumrap lusa bangsa lan agamanipun lan tansah ngabekti dumateng tiyang sepahipun amin ya rabbal alamin. Dan tentunya kelak di akhir dewasa semoga Dik Ferry Sulistianto jadi anggota DPR ben iso ngayomi masyarakat Indonesia juga tentunya bisa memperjuangkan hak-hak rakyat Indonesia. Nggih, amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, kalau dengan sang menika sawanipun campur sari raja wali musik makaryo sinarengan kalian kadang-kadang Anugrah Mandiri Jakarta video syuting gambar bening harga miring ingkang dipun paringani panjenenganipun Roko Mas Suwandi sarjana teknik. Kalau dengan sang menika sowan Hanganti Swarawati Triwidyawati. Tentunya Bapak Ibu sebelumnya kami mohon maaf apabila Bapak Ibu yang hadir di kesempatan siang hari ini yang tidak bisa memahami bahasa kami, jangan khawatir, nanti akan dikolaborasi dengan bahasa-bahasa nasional. Tentunya suguhan-suguhan dari kami campur sari raja wali musik tidak hanya menyuguhkan tembang-tembang bahasa campur sari saja. Monggo Bapak Ibu para tamu undangan semuanya yang mau request lagu baik tembang-tembang campur sari maupun tembang nasionalnya kalau semanggakan nyawiji sarengan kalian campur sari raja wali musik. Tentunya didukung artis-artis kodenya raja wali kalau pada tembang akan setunggal bongkos setunggal kadang seniwati ingkang nyengkuyung raja wali musik wiwit pinggir piyambak mijil saking kelatah Sukawati Sragen Asri
penyanyi pun diayu Rizka Mo Rizka. Woi, wah, wow. Sinambung kadang selewati salah jengipun mijil saking kelatah Sragen Asri Idul Pasar Buter Yahayu Tuti Bogel Wati. Sinambung kadang seniwati salah singipun mijil saking telatah Sragen Asri Ugi Beloran Sragen Kota Yahayu Pani Ratnasari Bugel Pati. Kalau kalian piyambak pangan dari Woro, Master of Ceremony yang kurang belum terkenal Bapak Ibu ya. Mudah-mudahan nanti setelah ini viral. Ya Dik ya. Kalau Kibo Gelati Prayitno mijil saking Kota Bumi Sukawati Sragen Asri. Saking pepanggungan Raja Wali Musik Anugrah Mandiri Jakarta. Ngaturakan wilujeng siang Sugeng Rawuh. Syukur lega kan iki kecok sing nang laras campur sari Raja Wali Musik. Pining swasana kaledhangan sang menika Raja Wali Musik campur sari badhe ngatur kang atur pambuka lumantar manut sing son. Ayo cok diaturke atur pambuka lumantar lelagon manut sing son. Yo cok Sragen bergoyang bersama dengan Raja Wali Musik. Yeah.
Raja Wali Musik bergoyang bersama dengan Bukel Cakil Sragen. Sayup jroning kabu kadya hanyang king saiket kembang tali jiwa warna jingga mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan padha guyon lan gojekan pindho wong lagi nandang kasmaran lah kok luput kepitungan lah kok merucut hatiku ora karuan janji sing tok ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye pancur apa to tegese kembang sing tok jebulmu pasemon wae atiku orang kraito yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura Raja Wali Musik. Thank you.
tiramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura. Sawang tonggo
yen wis arep rubuh piye aku kate kowe mule lunga bayi oleh-oleh muga-muga ora kedadian dulur-dulurku sing ning Hong Kong karo Taiwan. Katuan ngagem sampe tindalan mayungan sapa kae sajake nate tepungan ati kudati tra iku pangkling biyen ayu kulitane kuning yen ngendika sajake mung montang mante nyoto kapan aku bisa nyandhing ragaku iki rino wengi mung tansah ngrarido wani wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung nyawi esemu kae katon ning netra solah slaga musarwa prasaja yen ngendika sajake ora ngaya wara nyata bisa dadi to ana lumpuh bergoyang bersama dengan Raja Wali Musik ibu digarakan langsung lumantar Anugrah Mandiri Jakarta. Mantik
orang ayo woro nyata bisa dadi to ada matur sembah nuwun wong ayu sampean keparang katur lumantar kadang-kadang Raja Wali Musik. Raja Wali Musik co campur sari di wong Indonesia makaryo senarengan kadang-kadang anugrah mandiri Jakarta. Poh luar biasa nggih. Nah, menika dipun lajengaken mongko sediaku atiku kepingin lalati sliramu aku lira
hati aku, hatiku kepengen lalati seliramu. Yen to bisa aku lilo ing lolo kantol. Matur sembah nuwun menika kepareng katur menggah lelakon rasa tresna spesial kagem panjenenganipun pamengku wilayah Pak Lurah saking Plupuh. Seragen bergoyang bersama dengan Raja Wali Musik. Kalau dengan sang menika dibagarakan langsung lumantar Anugrah Mandiri Jakarta. Gambar bening hargana miring cok. Kiyol kiyol kita kendil kendil, condo mantul tangerin tanggo sakucu. Kelangananipun Pak Sugiono kelatur keng ya Pak G, mugi-mugi dados jampi saya. Duh kusumo siro nimas papujane ngati yen katu. Bebasan ne
ayu netan muciwani. Aduh Nimas Putri Sukawati, kandas luwes tuhu sira putri kang utami. Sabar Pak Kiono, nek ajeng nyawer mengke. Mengke diaturke mulih duduk mentul. Bulak balik arah nyawer arah melayu merini. Mengke pak nggih nyebar godhong koro. Pokoknya sabar sak wetara. Duh kusumo sira Nimas papujan ning ati. Yen katu campur sari makaryo sarengan kadang-kadang anugerah mandiri campur sarinya Indonesia juga tadi didukung audio sound system undang Raja Wali. Yeah.